asam. Mesti ini aku ora dugal nang langgar. Jam yawene nyong kudune beli dugal mesti ini. Asam ka. Ngerti apa kita kuni kaya ketak mau rosa semboyang sisa. Sung. Tenggeng bening pangkalan truk toli kumpul karo supir lur badanan disit. Tuh. Pokoknya izin temenanan aku. Ini dina kaya warmo. Aku izin. Awas kon lem. Keh. Pangkatnya nyewili cocok direwangi wasak. Yet sombongin menarik gak nyami warmo temenan temenana. Aja kadiran seringi mami nang langgar kon. Keh kon lem. Yang ketemu nang dalan. Keh. Jengkelit kon temenana. Pokoknya aku ora wedi. Keh, warmo beli bakal wedi. Asem. Dam. Subhanallah. Kenapa, Kyun? Kenapa? Dam. Kae warmo ditonton. Kae warmo. Kayak wong kentingan koromnya dewekan, ge. Nang dalan, ge. Warmo dian panjaluk jakat ya, Dam. Dian panjaluk jakat. Wis, ora lah. Masa nambah puasa wingi pan bagai sakat ning langgar. ah yang bubar udah bukan anak sakat sing maju kena waktunya di maju kena siapa sih ngerti dong. Asem kok. Ah warmo kentir kondor karo budek urip maning. Warmo heh mo. Apa? Anak apa? Orang waru anak wong lagi dugal apa? Eh Kyun. Orang apa? Mana wong lagi dugal apa? Itulah. Temenan apa? Temenan mo. Semua. Anak apa? Kon gagah neng langgar. Ya wene kaya kue wis katon nemen wong pan pada makat isa kon bewis mangkat. Klambine rapi. Gambare metal slug. Sarungnya tol deman apa gulune ya di badannya anduk kayak super jempol mo dudu dam ki dudu anduk ki arane saja dadam sem wong saja depan anduk tenggokon pada baik kamu glebet ya dam bener anapa mo Anapa mo? Dengar pelang garaine mangar-mangar. Mirip topeng kaya lambene biduan kon mo. Yeah. Kon men sembayang oh ya. Wong kon nganggo sarung ke. Ora mo, aku panonton urjeg tunggal. Wes, Kyun, sembarangan. Order tunggal apan? Puasa-puasa nang urjeg tunggal. Wong nganggone sarung glibet kaya kowe ka. Ah. Ngerti ya nganggo sarung tak koni. Sumpah? Pan pada maring langgar sumpah? Subhanallah. Pantrawe lah mo. Ke pantrawe mo. Iya semua pantrawe. Takyun pantrawe. Delengna kowe takyun be meskipun topine kegeden, sarungnya cingkrang, tapi pan sembahyang kowe mo jempol mo. Ah, sarung cingkrang buat apa? Tapi kan tetep gege tak. Kyun. Iya mo, takyun gagah mo. Ki dongen ana apa mo? Ki mikir dugal-dugal ana apa mo? Iya mo. Ana apa, Lin? Cerita mo. Aku dugal pol pokoke dam. Aku galau. Ah, ana galau ana apa mo? Emo. Ana apa mo? Lugune ki ana apa? Kedem, keh. Aku pantakon sadurunge. Aku cerita masalah aku, Dem. Kyun, keh, aku pantakon. Takon apa, Ndur? Kyun, aja muni kondur-kondur bae. Ki ngarep omah isin, bukan ana wadon-wadon padha ngerti pimen. Ah, dasar kondur. Aja omong kondur-kondur bae, Dik, Kyun. Isin dong, isin. Ah, ya isin, Jo.
sabar mo, sabar. Wis Kyun, ora jek aku melas, melas. Keh, aku pantakon deleng Dam. Aku ya pantakon karo kon Kyun. Keh, dongen sembayang Isa sing sedurunge sembayang hanyi. Subhanallah, sembayang traweh mo, sembayang hanyi. Sembayang traweh hanyi. Iya maksudnya kue. Keh, sembayang Isa kue anak pirang rokaat dong. Anak pirang rokaat. Papa tomo. Ah, papa tomo. Papat mo. Anak pira? Papat dor. Patang rokaat. Sembayang Isa patang rokaat. Pibe sindur, pibe. Hahaha. Keh. Hahaha, rongok nak ya. Dam, dam, dam. War mau kondor kentil ya Dam, kamu itu dewe kan Dam. Ush, tak kau itu lagi anak apa kau? Iya, iya. Hahaha, anak pira Dam. Papat mo. Hah, kon si Kyun, sembayang Isa anak pira rokaat Kyun. Papat mo, papat. Hahaha, keh, keh aku tak cerita. Mika aku singumah, wis tak niati traweh Dam, wis tak niati traweh Kyun. Nang langgar kae, kae nang kana kae. Ya, senajan aku terkenal warmo sineng dalan, tapi kan ana saatnya aku kudu ngedeke sete langgar Dam, ke sete langgar Kyun. Ah, ater langgar kae anak ke sete ya Dam. Ya maksudnya pan sembayang Kyun, pan sembayang. Dudu ngedek sebenere. Nah, bener, bener. Adam bener, kon bener Dam, kon bener. Kon tak pikirane ora nyandak Kyun, kon pikirane ora nyandak bener Adam. Kon batuk karo bokong perek, atane kon ora bakal paham ya Dam ya. Bener, bener Adam, kowe bener Adam. Terus piben mo, terus piben. Ya ndelen, terus piben. Nah, aku mikir nembe pan bludus maring uliran singgo banyu wudu Dam. Uliran kaya wong desa ngomongnya uliran. Keran ledeng, mo. Keran ledeng. Suara, Kyun. Suara. Nah, aku kan panjukut banyu wudu Dam. Miki, Kyun. Weh. Kayak imam sing neng langgar sing ireng kaya wong jimbak. Weh, arane sapan, Delen. Tolit. Es, Kyun. Toko niman. Melas, es tua. Ah, iya, mantolip. Mantolip. Nang apa sih, mo? Mantolip. Kening apa, mo? Is kening apa, mo? Karo mantolip. Kurang ajar, Kodam. Kurang ajar. Sembranak, Yun. Abung-abunge, warmoke jarang sembayang. Langsung ngomong kaya kue, karo aku, ko. Ah, ngomong apa, mo? Ngomong. Warmoke kan sembayang apa, kon? Aku jawab, Kodam. Aku jawab, Kyun. Ya pan sembayang trawel, tet. Iya bener mo, pan traweh. Iya aku ditakoni maning Kodam, ditakoni maning Kyun. Ditakoni apa Dor? Wes Kyun, aja dar dor dar dor, melas. Aku ditakoni maning Dam, jari tolip lembing. Kue mau tolip kue. Terlembing, melong Dam, hahaha, melong. Ah, bonggan melong, bener Kyun bener. Warmo kayung lagi dugal Dam. Warmo lagi dugal, Dam kayonge Dam. Kyun, apa aku lagi katun gemuyuk Kyun? Aku lagi dugal man, jengkel Kyun. Terus piben, terus piben. Aku ditakoni maning Dam, ditakoni tulip kae. Delen, sedurungi sembayang traweh, sembayang apa disit? Ya aku jawab kok Dam, jawab Kyun. Ya sembayang Isa, bener oh ya. Sembayang Isa sadurunge traweh Dam. Bener omo kon. Ah, bener mo. 100 warmo kondur 100. Iya aku jawab. Maksane si ditakoni maning Dam. Takoni maning Kyun. Temenan mo? Temenan mo? Kon beli percaya. Takon apa maning mo? Takon maning kayak Bromo Corah. Takon maning. Wis mo. Hehehe, Bromo Corah. Takon apa maning mo? Takon apa maning? Aku ditakoni maning. Delen mo, aku pantakon. Sembayang Isa na pirang rokaat. Ana pirang rokaat. Ditakoni nang enyong.
apa kau ora diwilang dam? Apa kau ora diwilang kyun? Ah, kon jawab piran dur? Takon disembayang isya pirang rokaat, jawab piran dur? Ah, rahasia ya? Rahasia nek nyong ditakoni aku jawab. Cuman nyong rahasia ya? Warmo kentir dam? Takoni pirang rokaat sembayang isya jawab rahasia dam? Kayak panujan contek-contek kadam. Kayak kok benar rahasia-rahasia apa sih mo? Nah, iya, aku saiki pan gentian takon karo ente dam. Karo ente juga kiun. Delen, sembahyang isya napa pirang rakaat? Delen, sampean padha jawab sapiran delen wis? Papat mo. Sapira? Sapira? Ana sapira dam. Papat mo. Kiun, sembahyang isya napa pirang rakaat kon delen kiun? Ah, kentir. Ya papa to, nang kanak-kanak, nang dunia dindi bae, sembahyang isya ya patang roka atau warmo kondur. Wis yo, pada balik pe wis yo. Nongkrong nang bakso balung nang ngarepe Polres Lawi. Yo, nang kana be wis, temenan. Kon ora bakalan ora diterima sembayange nang Ustaz Kae Tolib. Yo balik be wis yo. Temenan balik bae. Temenan balik, aja khawatir. Ge, warmon laktir. Warmo kentir ya, Dam. Masa ana wong pantrawe dikongkon balik pan dibakso kena dam. Ah wis gen yo ora bakalan oleh trawe kon nang Ustaz Kae Tolib kon ben jawab be papat ya yeah, nyuwun sewu mo kon jawab sepira mo kon jawab sepira iya mo kon jawab sepira mo ke diri wakna dam ke diri wakna dam kon mau jawab be sholat isana pirang rokaat dam papat mo. Lah kon sih jawab pirang rokaat kiun papat mo. Kompak wis pokoke kompak wis pokoke pokoke kompak kon jawab aku ra paham kedengokna aku jawab bolu pe dikon balik aku dikon balik jawab bolu awo maning kawan padha jawab papat tok Luis Cuil sing nyong jawab be. Aku kan bolu, kon kan papat luwi secuil sing nyong, setengah nyong. Wis yo balik bae bubar. Wis. Papat bolu pe ora kanggo sing akeh. Yo padha balik yo. Ah, ah, kondur kentir dam, kondur kentir. Cahaya cinta.